Pak. Dadi bener jenengan niku arep apa iso nek gurune apik sak dereng sah. Nggih, nggih. Nggih. Mulai kula niku belajar mulai saking wuku. Mulai saking was. Nggih. Mulai saking tahun niku dinten niki tanggal niki. Nggih. Namun niku, Mbah. Nggih. Antarane golek manten di para telu. Nggih, nggih. Nggih nika kesagetan kula nggih sedaya enten HP niku, Pak. Nggih, nggih. Tasih pertama katon jenengan niku nggih. Ya nika. Nggih. Niku mungkin nyara widane sing enten YouTube mawon. Atase niku napa niku was. Wah niku lek ngitunge lek king mriki to, Mbah. Nggih. Iki kan kemis, ngoten niku nggih. Nggih. Sinta lantep ukir kanthil 3. Ya niku was niku. Nggih. Nggih. Iki langge was. Nggih. 3 niku. Nggih, nggih. Niku setu. Nggih. Nah, ngoten Niku niku. was betul namine. Nggih. Nggih. Niku namung sinau king YouTube lho. Leres nggih. Leres niku. Nggih. Nggih. Pami malih ningali pamine ulang ngarep niku lan niki Nggih. taune B. B Nggih. ini kemis legi nggih. Nggih. Lah nek ngeten mriki. Nggih. Kemis Jumat Setu ngoten niku ya. Nggih, nggih. Nggih. Niku namung sinau namung niku kula niku. Nggih, nggih. Kalih dina bersih saged niku dan nampun wase genah. Nggih. Ringkeles dina genah. Nggih. Kubure genah pun liyane niku ra apik sedaya. Nggih. Kajaba, Pak. Nek cethuk dina Selasa pagi ampun arep apik ritek ampun dinggih. Rasa wage nggih. Nggih. Reka niku dina ora ketanggalan. Kan enten di kumpulan. Ngaten. Enten nggih. Apa ta dina sing ora ketanggalan niku liyane Selasa wage, kalih Rebo Legi, kalih Kemis Pon, kalih Setu Kliwon, kalih Akad Pahing. Niku berjonggoan lho, Pak. Nggih. Berjonggoan aboge. Aboge. Nggih. Sejarahe jenengan nggih pun ngerti enten YouTube niku. Apa kok diarani asopon? Apa to kok diarani aboge? Ini pun kertas. Lah aboge lek teng YouTube niku ana mergane tanggal pisan sasi suro niku Rebo Wage. Nggih niku di tahun alif lho. Ngalip nggih tahun alif. Nggih. Pathokane tahun alif. Lah nggih. Tahun alif lek sing niku Selasa pon. Ngasopon, Pak. Nggih. Lah nggih niku nggih terus nggih pathokan selawase ngantos dugi tahun alif sing tapi jam akhir niku sing tinggi apa asopon apa aboge tapi nek berjonggoan, Pak. Nggih. Niku mesti aboge. Nggih, nggih. Diagem aboge nggih. Nggih. Lah nggih. Mesti aboge. Lah sapa nanggal kuwi nanggalke kono ya ben tapi nek aboge nggih nanggalke niku wae lho niku. Nggih. Kok kaya dina-dina sing ora ketanggalan niku wae nggih. Niku nek nggih niku nek asopon nggih ketanggalan kabeh. Tapi niki mboten pakem asopon kok, pakem aboge. Lah nika, Mbah. Sesasi kok eneng setunggal niku dinten napa niku? Upamine nggih. Niku lek upama sura Rebo Pahing. Sapar Kemis Pon niku sesasi namung ringkel sedina napa-napa niku? Niku namine Napa, Mbah, namine? Taliwangke. Taliwangke. Nggih. Lah nggih. Nggih. Lah iku kula ki namung ningali. Iki jane ya wah jelimet lah. Nggih. Nggih. Nggih, nggih. Kula niku namung niku lho ningali teng YouTube niku. Nggih. Mulai kukur, mulai uwas, ringkel sedina, ringkel Nggih, nika. seminggu. Pun kangge kena kangge modal nika. Nika nggih. Nggih, pun. Was Taliwangke. Kantun mengke carane kan piyambak-piyambak wong bupak kuwi siji berjangka beda. Beda nggih. Nggih. Mboten Lah niku
maksud kula terus lek jenenge wong kuwi takon nek gone golek dina Pak aku arep ngijabne anak dan sebagainya ngoten niku nggih jek semonten lah sing susah kula niku lek terus kan napa niku nyangkrip napa cangkrip nggih lah dipanggil kan nunggoni nunggoni niku lah kula kan blas mboten duwe modal wonten kados jenengan riyen Pak awale gur tukang golekne dinten tapi ya golek dinten ora duwe modal kan nyangkripe sing arep manggulan apa niku Mbah niku nggih bab ilmu lain niku nggih lah Merdeka terus nggih ayat kursi niku mawon sakjane unan-unan khusus mestine wonten nggih kangge Jawa niku ngoten Pak niku ke napa nggih enten hubungane nek wong tuwek ngoten kan enten hubungane kalih prihatin lho Pak nggih prihatin niku napa sregep poso napa kelahiran napa Senin Kemis napa poso 3 dina niku prasasat Pak tapi prasasat lho nggih mung batin mawon kabul jadi batin iki ben slamet ora ning beto ora ning alangan ben lancar-lancar sukses ora ning gangguan ngoten pun nggih batin ngoten mawon nek tukang prihatin jelasin pun teko Pak nggih prihatin iku nggih sregep poso napa Senin Kemis napa kelahiran ngoten niku lho Pak nggih melek dalu nggih sok dibaturi kungkum barang kungkum lah saya malih nek kata unan-unan Jawa sing kathah nggih tapi nggih niku arep unan-unan kathah Pak nek berjonggo niku mboten prihatin lah nggih kedul mawon Pak iki kata prihatin niku wong prihatin niku sangka kulinone nggih Setelah wong mantu niku seje berjonggo rumah kula kan seje nggih Pak nggih seje berjonggo seje niku enten sing model ngoten niku enten model ngeten tapi ngeten Pak bedane berjonggo tukang prihatin karo ora mengke aurane beda Pak nggih wong kuwi kok ayam kok tentrem kok bare kuwi kok ya api-api dedel api engko sing berjonggo mboten tau prihatin mengke cara rabuke ngoten nak anu mboten madat mboten ngoten niku mulakno kadang-kadang enten sing sok-sok panganane ana sing umes panganane sing anu ngoten niku lho Mbah nggih niku seje berjonggo mulakno kula wau ngatani seje berjonggo seje pengaruhe lho kula niki bapak kula nggih berjonggo Pak nggih bapak kula nggih berjonggo kula niku namung kraul-kraul ngoten kraul sinau YouTube nggih ngoten Mbah pun jenengan mengke nomore pinten kula nggih napa enten kesulitan napa mengke kula dukung nggih janji kula tasih urip nggih sehat kok amin amin mangga Jok monggo nggih namung toya nggih napa kula niki seneng Pak nandur wong enten pundi-pundi ngoten seneng nggih seneng banget dadi nglestarekake napa pangerten kula niku enten Madiun nggih enten Tuban nggih enten nggih lha nek wong niku pahame piyambak-piyambak kok enten sing versi seni Jawa enten versi enten YouTube macem-macem nggih nek awake piyambak mecah sing dideloki nggih ngrambyang lha nggih mulane pundi sing diantepi nggih niku sing dialurkan nggih dipahami niku nggih lah nek kula niki namine tasih berlaku Pak nggih berlaku niku napa nggih jenenge nek wong niku kadang sing ngaten YouTube niku iso omong ning dheke dudu berjonggo pinter kur pinter mocak tok nggih nek mboten saged ngecakne nah
ngoten niku. Muacake blangkon bangsane kados sok anu sak bener senes berjonggo. yo, Senes berjonggo. Nggih. Gur pados konten. Damel konten tujuane duit. Ah, Kados kula munggahne niku nggih selain damel calone niku sak bener nggih enten artone. Cuman kula sakniki gadah pekerjaan sing luwih sibuk malih dadose mboten kobel ngurusi niku. mboten kol khusus ngoten niku kok dengan Nggih. Ya bocah Cirebon, Pak. Kok bocah? Ya di Cirebon mriki niku dak napa dek kemis paing. Kemis paing besar niku lho kepungkur niku. nggih. Nggih, kula iki wani mantan nggih tumur mriki. Nggih, Malah kula bupak- kan ngurusi sisan. bupak sak ngruwate. Nggih, kula cak Nggih, nggih. kula dandan ruwatan niku kula kendandani. Kula Kok kula ngomong. niki mlaku pun mboten iso lho, Pak. Namung tekenan ngoten. Nggih, nggih. Ampun Nggih, sepuh. nggih. Gadah sekolahan pondok, gadah murid kathah. Kathah. Niku sebagian ajaran Jawa niku diwarahne lho. Oh, ngoten. Nggih, dados Nggih, selain mriki lho gurune. nggih tasik enem. Niku piyambake niku nggih mboten gur sekedar guru ngaji, nggih guru agama, guru pondok. Ning Jawane nggih enten. Teng dheke niku disisipi ilmu Jawa, Nggih. murite niku aku. Karepe dheke iki ilmu 70% Arab, sing 30% ilmu Jawa. Jawa. Di susup nih. Iki berarti nglestarekne Jawa. Nggih. Ora kurang gara Lajenge Islam. mboten punah. Nggih. Terus Terus wong Islam ki ning Jawa ki Nanti rada emoh. nggih niku mboten malah disusupne kek tasik mendalami malih mara mriki ping 3 nek mboten kan. Ping 3 napa ping sekawan mboten. Mendalami teng mriki niku mengke bahan keng mriki disusupne teng anak murite. Nggih lho Mas, ngoten niku mulai lek diunggahne kayak dasare seneng nang YouTube niku lek kepengin terus bundi nggih daleme ngono. Nggih. Ora trimo lek nang YouTube jane sinau ya pamane titik-titik ya nyantol tapi kan lek urung panggih Nggih. Nggih. Namine sah ngoten niku. sah. No, ngoten lho Mbah maksud kula niku. Wong ditekoni wong ki wis enek lajere pung anu wiwitane kawitane. Pun enten. Gurumu sapa guruku HP. Gurune HP. Nek mara Ora kok ngeten ngendi iki, lek nyecep kok ngendi. nek mara ngeten iki gurumu sapa genah. Lah nggih ngoten lho Mas maksude gurune ngoten aku wis tau rono ngendi omahe yo